Nggih ngopi riyen Bapak Paryono. Bapak Paryo. Oh. Oh. Sor. Mas. Oh. Kijing miring Mas. Kijing miring. Kijing miring san. Iwas yaning ora ketekan. Ayo Mas. Kijing miring ayo ayo Mas. Kijing miring. Ragane kumpul kebun tiwas digandeng wong ora metu jare Mas. Kijing miring yo Mas. Kijing miring. Lingkungan apa setiane lakon dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati jalan-jalan ke pasar minggu beli roti sama tahu aku rindu kamu pun rindu mari sama-sama kita ketemu Mas kijing miring ayo Mas kijing miring Laliyo. Ambekan se. Heeh. Jelali lo. Heeh. Nggih. jalalala Ayo monggo. Ngetan baling ulan apa setiane Ajas. Ayo Dedek, wajan pecinta cokek. Ayo, Dek. Jageng ora iso metu Mas kijing miring ayo Mas kijing miring etan lencer kuning rebutan dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Semis. Kakak Erin kayak. So. Nanjakne penyanyi sing saking Sragen. Wis bina malih izin Bapak Gober bikin balik kalian rincang-rincang saya menyebut Bapak Gober. Ayo Mas Kondisi. Turun Nggih. Mas Parti Alamun waros liramu saben wanci tansah nggoda ati
tresno Adilan adoh kang katelu nanging caket sajroning atiku gunku nandang tresno iki wis kinodrat ra bisa nglampahi. Mas, J. kayaknya udah tak pasrahin aja sama Mbak Teki. Ini member-membernya dia. Ya, ini. soalnya kan pacarku mbak ini pacarku Kirain kayak tadi Mas temen itu. Kirain teman-teman pengajiannya. pacarku tuh nggak tau pade nggak nah ya Allah Sudah. padeku lo tambah nom terus gantengnya ya Allah Oke, waktu dan tempat kita persilakan. Mbak udah di sini aja Ini member-member. udah ulo sawah Yo. sopo gendut datan omah Oi. ati kuwe Yo, sakilo saipun bunga rasaku Pokoknya adol sawah. lamun bisa cecaketan sliramu Semar mulia. Mas Pandi. ayo yo Terima kasih bos-bosku sedaya teman dulu. nah ini pacarku nyanyi mbak Asik. mau bingi tak ajari karaoke wis masuk Kalamun terus liramu batin iki anane tansah remu rasa tresno rasa tresno kang tak endem sarwa mikir apa mikir ati tak bisa jenjem lanjut kaya ora bisa ngopi wasek saben wanci tansah anggut ati nanging aku wedi bloko pungkasane yen kadul nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodran sadarma lagune bablas nopo mas apa lagune apa mas ojo dipleroi mas Oh, jangan jangan dipleroin. pokoknya ngono kuwi Oke. mas ojo dipleroi pokoknya Peroin yang Ya, itu oke, siap. ya. Siap gege. Loh, pleroi bojone. Aku udah bestie sama ibu. Udah. Kemarin udah WA-an udah. Temen Udah bestie. pengajian, temen Udah, pengajian. Ini temen pengajian. Aku malam Ya. minggu. Aku malam minggu kita habiskan karo pengajian kok, Mas. Kok nggak sibuk ngaji ya. Bestie dong. Padahal ali bengkongnya radong gitu. Ayo, Mas. Ulo. Ulo sawah sapa ndut kata Noah hatiku wis sahirga bungah rasaku lamun bisa cetak-cetak sliramu. Mas, monggo.
semangat Dek Setrum. Yo ho. Oh, suruh Jok. Mas ojo dipleroi. Mas ojo dipoyoki. Karepku jaluk dieseni. Tak potong lho kebayarane nek salah le nyanyi. Ojo ditinggal kaki paten kakimu. Mangko keri ing jaman. Boyo sing eleng Eling bab opo kene sing arep nyanyi. iku Jotos diam. Pancene bener kandamu. Setrum. Diam sayang. Ayo. Bersama Bos Pardi dan rekan-rekan semuanya Sebanun pokoknya. Yo. Bos Pardi. Alah ya Allah Ibu. Mas, ojo dipleroi. Mas, ojo dipoyoki. Karepku jaluk dieseni. Ayo, tinggal aku. Lele nyawang aku ae yang ngono kuwi. Ojo Matur ditinggal nuwun. paten kakimu. Ayo. Mangko keri ing jaman. Kaya sing eleng bablaske bocah gunung. Iku budaya pancene bener kandamu. Mas Gito. Senajan aku bocah gunung, duh banget gunungku. Ora susah lagi nganggo bingung. Yen to pancen tresno aku. Beno ing rupeto Allah ya mas penak. Iki HE no iki. Iki HE. Mas Gito engko disiapke lho. Semakme aja suwi-suwi. Suwi-suwi iki gak enak. Nah, nggih sama Ibu ya, Bu. Sama Ibu nggih. Siap. Lagune napa? Oh, tambal ban ala. Ya Allah, Bude gaul banget. Ya Allah. Apa kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha lelungguhan lanjut kegojekan karo aku. Oh
ngidak anti-anti aku tetap nunggu kowe bali Karepmu ora nunggu ya karepmu. rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Hae bos, lagune napa meleh? Nah, ayo, lagune napa? Padahal Pak Dejoni. Oh pusing, oh nyawang aku mumet mas, wih pusing wisan. yo lawe kemrama kaya towa kok ya Pak Dewi, nyawang aku mumet mas, terus langsung kemliyeng wisan. Iya. Ya Allah, Iya. padahal cari pacar loh. waduh Oh pun sepuh, lah ini kak penampakannya tok Pak De. Anjir, niku Enggak intermezzo. apa-apa, 80 niku malah cepet Pak De. Aduh. Oke. Metune cowok. Anjir. Enggak, keluarnya cepet Pak De. Ngono lho, ada dijak ning dinding di satset. Nah, nggih, tanggap Sasmito. Bablaske napa? Mas kita bablaske apa? Ora iso nek engko gak iso. Kok ndak ilang. Mumpung isih mudun. Ayo. Apa Mas kita? Amatis menyerah. Ditangisi putrane. Pak Joni wis kemringet anu kliyengan nyawang aku Mas. Ya Bude ya. Pon kliyengan. Oh sake ayune. Alhamdulillah Pak De, pangestunipun. Pokoknya saben-saben ketemu Pak De Joni aku dijapani terus. 14-e napa Mas? Manis Mas. Manis, oke. nggih. Aja Yo. wong bagus tresnaku ikira bakal ayu ora suwe aku bali iso sumanding ana ing sisimu. Manis ayo Kunjuk Mas Parti. Mas Parti. Oke, wonten Om Gito ingkang sampun kepalang lamuh. Matur nuwun. Sketsaken Om Gito. Gito. Nggih, aku Om